podang putih kata ben gubuk asmara jih nyaturaken banget panjenengan Pak Gen Supardi Sugen meresani liwat live streaming Pak Gen Supardi sing pandhe besi ya wonten Kedung Pucang Kedung Wangi sampe Lamongan matur suwun Pak Gen Sugen meresani Abang Nari sing lawan Kedung Wangi gayeng tenan Margo Laras kok iki Mas Tejo Ayat Tesa Raden berangkat lodok baru hadir mohon gabung meja 4 oke gabung aja meja 4 gawe pikirku pose tereni ro tak sawang tambah cuwani bunga yen lakonnya bojoku to sabar yo terima bojoku yo kemilang liyan yo Dik sabar yo Dik aja sering ndudut hati kepranan
ora